Kuwi dikapane, Mas? Iki dibubuti Mas. Oh, nek saulune gak enak ya. Saulune iku ngleleki, Kok kaya celeng ngono klincine. Iya modele kelinci desa iki modele kaya celeng. Beda karo kelinci kutha, Mas. Kelinci kutha iki modele kaya garangan terpesona. Penggorengan. Ini masih enggak abang kayak wadus lah. Abang masih direbus biar dagingnya empuk. Oke. Terus ikuti video saya. Tukang masak Mas. Wis gawane waci mulai. Empuk ae, Pak. Empuk. Serate Mas. Nunggu ya. Enak. Masuk. Masuk kah? Wah, sego gaplek. Mbah. Wah, sego gaplek mantap, Bro. Saya ben akeh tak potong. Los mani kok. Ayo. Mak tok eno. Buat dewe Mas. Oh, siap. Tanganane wong gunung. Oke. Mas. Siap.